Yo, saiki aku arep membabarkan atau membeberkan weton pon. Sadurunge aku tak disclaimer dhisik. Jadi nek ana sing salah, ana sing rap kebeneran ning ati, ana sing rasa rujuk di skip. Jupuken sing apik-apik wae. Wong aku ya mergo wong biasa, ya ana klerune, mesti ana lupute. Jadi ambil positifnya, jadikan ini hanya sebagai tambahan wawasan untuk bisa mengenal pon dengan lebih baik dan lebih dekat. Satu kata pembuka buat saya, pon itu flamboyan. Pon kuwi terkenal dan disenangi oleh banyak orang. Ya, kuwi sangu saka semesta untuk para pon. Pon sing ana kuwi flamboyan. Gampang untuk diingat-ingat sosoknya, gampang untuk dieling-eling, dan tidak mudah untuk dilupakan. Kuwi sifat dasar pon dhisik ya. Nah, berikutnya ya, wong sing jenenge duwe weton pon kuwi mau nek dadi pemimpin ya mesti kondang, dadi seniman ya mesti kondang, dadi pengusaha ya mesti sukses. Mergo apa? Mergo pon kuwi duwe aji-aji sing ra diduweni oleh weton-weton yang lain. Ah, mosok Pakde napa niku? Tak kandhani yo. Pon kuwi sekaring jagat. Pon kuwi ana sing mengatakan bahkan pon kuwi sekaring langit. Pon kuwi pemegang segel dasaraning langit. Jadi pon lahir procot ke dunia ini, dia sudah dibekali dengan pengasihan. Jadi rasa maiben yen pon kuwi nendindi akeh digemateni uang, akeh disayang uang, akeh kasil. Mergo apa? Mergo pon kuwi pancen duwe pengasihan yang tidak dimiliki levelnya oleh weton-weton yang lain. Ibaratnya yo, pon ki meneng wae. Pon wis meneng wae, rasa ngomong wis lungguh manis meneng wae. Kuwi wis iso gawe uang kepencut. Pon rasa ngomong apa-apa, cukup ndelokke dengan penuh seksama dengan cara pon sendiri. Mandeng nih ya. Pon wis iso mempengaruhi orang. Kuwi pon. Emang bener Pakde sedasar itu. Buktekno dhewe. Pon kuwi istimewa. Pon disangoni kalau semesta di pengasihan yang jauh lebih dahsyat dibandingkan weton-weton yang lain. Dalam artian pengasihan kepada sesama manusia. Mula akeh sik ngomong bahwa weton pon kuwi mau weton kadonyan. Weton ing donya. Gebyar, disayang banyak orang, dikagumi banyak orang, digemateni banyak orang. Mergo apa ya kuwi mau. Terus pripun Pakde? Mula weton pon kuwi mau ora sah kaget yen pon kuwi mau seneng flexing, seneng pamer. Entah itu pamer pencapaian, pamer diri sendiri, pamer kepintaran, pamer hal-hal sing wong liya kira duwe. Pon kuwi seneng flexing. Ning bedane yo pon kuwi yo apik tenan. Bedane pon kuwi nek flexing, nek pamer dibungkus ataupun dikemas dengan cara yang sangat halus. Ora pamer dengan cara yang norak dan barbar ataupun brutal. Ora. Itu bukan cara pon. Pon itu membungkus flexing dengan cara yang sangat halus. Dengan sangat halus. Saking halusnya, uang kuwi ora krasa yen pon lagi pamer. Nah, di level apapun kuwi pon dekat dengan kadonyan, dekat dengan hal-hal gemerlapnya dunia. Ya mergo gawan bayine pon pancen kaya ngono kuwi. Ora apa-apa. Wong sekaring jagat tok, sekaring langit tok, bebas, ora masalah. Akeh sing ngomong bahwa pon senang dengan kesederhanaan. Sekali lagi, pon senang dengan kesederhanaan. Percaya, ojo percaya.
Pon kuwi senang dengan hal-hal yang indah, hal-hal sing apik-apik, hal-hal sing mewah, hal-hal sing kira-kira wah kuwi pon. Nek ana pon sing mengatakan ora kok aku senang sederhana kok, ya mergo saiki kondisinya sederhana. Ketika pon diparingi rezeki semesta dadi wong mampu, dadi wong mapan, apa yang terjadi? Ya pon ki gebyar. Ora ana kok pon sederhana. Ora ono, apalagi pon sing pancen wis mapan ekonomi. Ora ono, pon ki kebiar, pon itu gemerlap. Memang gawan bayi pon seperti itu, dan tidak ada yang salah. Ya keindahan dunia ki ya mergo pon. Pon itu memang memiliki energi sing seneng banget hamemayu hayuning pawono. Membuat sesuatu dalam dunia ini semakin cantik dan indah kuwi pon. Dalam artian duniawi lo yo, bukan kebatinan yo, tapi duniawi. Yo ora apa-apa, wis tugase masing-masing, tugase wis dewi-dewi. Ada hal yang menarik banget dalam diri pon. Pon kuwi ora gampang dihasut. Nek kowe dikonco pon, coba kowe ngelek-elek wong liya ning ngarepe pon, pon yang meneng wae, tidak mudah untuk dihasut. Mergo pon duwe pendirian dewi, duwe penilaian dewi. Pon kuwi modele kepo dan tidak gampang percaya sadurunge mbuktekke dhewe. Itulah pon. Jadi jangan pernah untuk menyeret-nyeret pon untuk membenci sesuatu atau menyukai sesuatu. Pon ra bakal iso kecuali pon pancen seneng atau benci sesuatu itu, gampang lebih. Tapi yen pon tidak memiliki alasan yang jelas untuk membenci sesuatu atau menyukai sesuatu, ya angel untuk diajak ke sana. Itulah istimewanya pon. Lanjut ya. Yang uniknya, sing paling unik di mataku, pon itu punya dua golongan besar. Ada dua kelompok pon di sini. Ya, sing pertama pon sing gampang adaptasi, pon gampang diajak kerjasama, pon sing gebyar banget, pon sing seneng ngalor ngidul healing, pon sing seneng banget suatu hal yang indah-indah, pon sing seneng banget terhadap sesuatu sing kira-kira kuwi hura-hura ya ngono kae. Tapi ada satu kelompok pon itu yang justru kebalikannya. Aku menyebutnya dengan istilah pon langitan. Pon sing langitan kuwi mau ya pon sing menengan, ora duwe swara, pon sing anteng, pon sing nenepi, pon sing sepi. Pon sing anane kuwi mung ning omah karo tempat-tempat yang hanya menjadi tujuan utama. Ini pon langitan kuwi biasane kuwi pon sing wis menep. Tapi ya ora iso diomongke biasane karena ini pon langitan kuwi pancen pon sing wis gawan bayine kaya ngono kuwi. Dadi pon sing langitan iki angel dimengerti. Pendapate iki yo kenceng banget. Ora gampang ditekuk-tekuk. Ora gampang diajak kerjasama mergo wonge pemikir dan pencuriga. Kuwi pon sing kaya ngono kuwi. Oke, lanjut meneh. Nah, kaya sing tak aturke iki mau. Pon pancen dadi endah-endahing jagat. Saiki makna, iki ana pon, ana kliwon, ana legi, ana wage. Lungguh jejer bareng-bareng. Pon mesti paling ketok dhewe. Deloken saka eseme, saka bentuk mripate, saka bentuk irunge, saka bentuk alise, pon itu punya sesuatu yang berbeda. Matno saiki coba PR-mu, matno sekelilingmu sing pon-pon kuwi mau. Mesti ana taksune yang berbeda. Diakui atau tidak, pon itu pancen kurang ajar pon itu. Wah, pon kuwi pancen ibaratnya roti ya, kuwi roti tar sing wih ngono kae. Pon wis gawan bayine pon iki kaya ngono kuwi dadi rasa nyeri. Pon memang ditakdirkan dan dilahirkan untuk menjadi keindahannya dunia. Pon punya elemen logam. Saiki bayangno. Sekar jagat, sekar langit sing elemene logam. Dadi pon ki lengkap banget loh. Indahnya ada, tapi yo ono unsur-unsur logam sing menguasainya. Atos kaya wesi, ora iso dilebur ngantek tuntas kaya baja, ora iso ditekuk-tekuk
tapi juga luwes iso ngubet-ngubet menurut keadaan kaya kawat. Kuwi pon sangat fleksibel. Aku lek wis karo pon iki pancen gedhi karo pon iki. Pon itu pancen tenan kok. Pon lho wis ya tenan wis ramai itu di mana-mana. Kenapa pon itu punya pesona yang luar biasa besar, punya pesona yang begitu hebatnya. Itulah pon. Ya pancen gawan bagine pon disangoni oleh semesta untuk menjadi seperti itu. Pon itu juga sangat responsif, apalagi respon terhadap kata-kata negatif yang dilontarkan oleh orang lain. Langsung klepat, hilang, tring, tanpa pamit. Ming, akeh-akeh yo ninggal swara. Wis kuwi pon. Pon ku yo, aneh pon ku yo. Pon kirain iki ngguyu senyum yo. Batine iso miso-miso iso ngonek-ngonek awakmu. Pon ku dibalik wajahnya begitu mempesona, lahi kagol, ya wis senyum. Ning atine iso muring-muring, iso ngonek-ngonekke ning jero batin. Beda karo legi. Legi ora semak klepat wis dendame digotokan pati. Nek pon ki ora. Rampung-rampung. Wis ya wis. Tidak pernah berkehendak ingin memperpanjang-panjang masalah. Mergo pon ki simpel sekali. Prinsipnya sangat simpel. Tapi ego sing paling alus ngantek ra ketok, ngantek ego sing ra krasa, ora iso didelok karo liyan kuwi apa? Pon. Pon bisa berkamuflase di balik keramahannya, kepeduliannya, padahal egoisnya kuwi nomor 1. Itulah pon. Piye pon ngakoni ora? Lanjut. Wes. Tak kletek kowe pon. Nah, aku mau wis matur, pon itu disayang banyak orang. Jadi jangan heran, jangan gumun yen pon kuwi akeh diparingi warna-warna barang-barang atau hadiah duit saka sing murah ngantek barang berharga dan larang dari orang-orang terdekat. Entah dulure, entah wong tuane, entah koncone, entah sahabate, kolegane, bahkan orang yang tidak dikenal. Kok sakit nggih Pak De? Iso. Kandhani kok. Pon kuwi pelete. Pon itu ya. Pon wis tenan ra ono obate. Nek pon mencutke wong, kon gawe atine wong liya ki leleh luntur lumer. Ora ono obate sing iso ming pon, sing pinter ming pon. Nah, pon kuwi nek duwe karep ya kudu dituruti. Kudu pokoke. Ning bedanya karo paing karo wage tidak perlu dengan ngotot, tidak perlu dengan kekerasan. Pon cukup dengan manipulasi saja. Wis lakon apa yang dia kendaki kabul. Mergo kuwi mau wong nyawang pon kuwi seneng dhisik. Wis terpesona dhisik. Wis atine wis luluh dhisik nyawang pon. Ya bersyukurlah wong sing duwe weton-weton pon kuwi mau. Bersyukurlah. Yen awakmu duwe pasangan pon, ya siap-siap kaya numpak jet coaster. Mergo pon moodnya gampang berubah. Swing iso berubah. Ning apike pon itu ya iso ngomong wong liya, iso ngomong pasangane. Pon tidak suka dan tidak begitu suka mendengarkan, tapi pon lebih suka didengarkan. Dadi nek kowe cita ngecepris curhat karo pon ki wis ra konsentrasi karo cekelan handphone lah, ngalor ngidul matane lah, piye lah. Mergo pon kuwi asline ki ora seneng ngrungokke curhatan wong liya, apalagi curhatan sing eli-eli, curhatan sing susah-susah. Pon ora seneng. Pon kuwi gengsine gedhe. Dadi pon biasane nek dijaluki tulung ya mesti tandang gawe. Ya. Terlepas dari intinya pancen pon kuwi gampang nulung, tangane enteng, pon kuwi ora gelem sepeleke. Nah sing terakhir rezekine pon